Bismillahirrahmanirrahim. Asyirkah utawi iki iku bab syirkah, kongsi, kerjasama bikin perusahaan, bikin PT, sahamnya ditanggung bareng-bareng orang banyak, itu namanya syirkah. Jangan sampai mengkhianati kesepakatan dalam kerja sama. At-tarhibu utawi iki iku peringatan keras, larangan min khianati ahadis syarikaini, oleh berkhianat salah satu dari dua orang yang syirkah, lil akhar, berkhianat kepada yang lain. Jangan sampai kalau khianat keuangan enggak beres, pembukuan enggak beres, pengeluaran enggak beres, akhirnya terjadi saling curiga, bubar. Qala wasdawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wonge iku khana, berkhianat sapa man, mengkhianati sapa man, syarikan ing konco kongsinya, konco kerjasama, berkhianat fima ing dalem barang, iktamana kang wus mengamanati sopo syarik, hu ing man, alaihi ing atase ma, wastar'a lan njaluk joko sopo syarik, hu ing man, joko lahu maring mengkono-mengkono ma, siapa yang mengkhianati teman dalam hal yang diamanatkan kepadanya dan temannya minta supaya dijaga, kok khianat, fa'ana mongko utawi ingsun Kanjeng Nabi iku bariun wong kang lebaran, lepas tangan, minhu sangking wong sing khianat. Namanya nabi lebaran lepas tangan, besok lek kepleset dirasak-rasakno dhewe. Warawalan nyeritakake sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud, wal Hakim lan Imam Hakim, wa sahhaha lan mensahihkan sapa Hakim hu ing hadis, yaqulu dawuh sapa Allahu Allah, berarti hadis qudsi, ana utawi ingsun Allah iku salisus syarikaini, pihak ketiga dari dua orang yang mengadakan syirkah. Jadi kalau ada dua orang yang menjalin kerjasama dalam bekerja, Allah lah pihak yang ketiga. Artinya Allah senantiasa menyertai, membarokai, memudahkan, merahmati. Itu untungnya kalau orang itu mau bekerja sama. Enggak bisa orang dewean punya perusahaan senilai ratusan triliun, enggak bisa. Mesti bikin pabrik, perusahaan melibatkan orang banyak, ya. Itu mesti. Malam yakhun, selagi ora khianat sapa ahaduhuma, salah suwijining syarikaini, sahibahu ing koncone. Allah ada di pihak yang ketiga membarokai selama tidak ada yang berkhianat. Fa idza khana, nalika wis khianat sapa ahad, kharajtu mongko metu sapa ingsun min bainihima sangking antarane syarikaini,
Artinya barokahnya dicabut. Malih sing mlebu setan wajah alan teko sapa asyaitonu setan. Kalimat hadis wajah asyaiton itu zada rozin. Zada was nambahi sapa rozin imam rozin. Wa qala wasdawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Arba'un ono patang perkara man utawi sapa wonge iku kunna ono patang perkara mau ono iku fihi ing dalem awake man ono patang sifat patang perkara. Siapa yang ketempatan patang perkara iku kana mongko ono sapa man ono iku munafikon dadi wong munafik kholison munafik murni munafik 100%. Waman utawi sapa wonge iku kana ono iku fihi ing dalem awake men apa sing ono khoslatun sak perkara sak sifat minhunna saking arba'ah kanat mongko ono iku fihi ing dalem awake men apa khoslatun satu sifat satu perkara minan nifaq saking sifatmu munafik hatta yata'a sahingga ninggal sapa wong ha ing khoslah. Apa patang perkara sing dadi sifat wong munafik iki? Siji, idza haddatsa nalika crita sapa wong kadzaba mongko goroh sapa wong. Wa idza tumina lan nalika den amanati sapa wong khana mongko khianat sapa wong. Wa idza ahada lan nalika janji sapa wong gatara mongko cidra sapa wong. Cidra itu tidak menepati janji. Wa idza khasama lan nalika padu sapa wong gontok-gontokan engkel-engkelan tukaran fajaro mongko nakalan enggak gelem kalah. Al wakalatu utawi iki iku wakalah. Apa wakalah? Mewakilkan kepada orang lain. Mas tukokno pekarangan sak hektar iki duweke 5 miliar. Terus itu namanya mewakilkan hal itu kepada orang lain. Namanya wakalah. At-tarhibu utawi iki iku tarhib peringatan keras ancaman min khianati ahadil wakilaini. Khianate salah siji dari dua orang yang saling mewakilkan lil akhari kepada yang lain. Dilarang mengkhianati wakalah. Mas tukok norokok sak pres kan isine 10 ceplek. Bareng ngono dijupuk rong ceplek terus dikelet maneh plastike. Iku jenenge khianat ngentit ya. Ono nang postingan padha khianate. Suami istri padha khianate. Mangan bareng sing nang piringe bojo iku lawe mek kur iwak pitik sak iris. Terus sing lanang piringe sing lanang iwak pitik rong iris. Sing lanang mesakaken. Kok mesakne cah bojoku mek kur iwak pitik sak iris.
Bareng bojone sik lapo mungkin jupuk wedang apa krana sing lanang sakaken akhire piringe sing lanang iki dijolni. Sing lanang trimo mangan sing mek kursa iris. Kadung dijolni tibake ning njero sego ana iwak pitik ana iwak pitik. Ditutupi sego. Iku lho akibate khianat. Kana yakunu konangan. Al-iqrar utawi iki iku iqrar. Iqrar itu ngakoni apa? Nggih niki anak kula niku jenenge pengakuan iqrar. Leres niku pekarangan kula itu jenenge iqrar. Nggih leres kula ingkang nyolong itu jenenge iqrar, pengakuan. At-tarhibu utawi iki iku larangan, ancaman keras, peringatan keras. Minal iqrari binasabin, ngakoni keturunan kadiban atau kizban kelawan goroh. Aku keturunan Nabi Mas, alah tibake keturunan wong Badui. Ngaku-ngaku syukur Arab bangir, ngaku-ngaku keturunan Rasulullah, dosa gede. Ya, sekiranya enggak jelas, sama nampak keturunan Nabi itu, kok kula mboten sumerep. Wong wis 1400 tahun Mas. Zaman saiki urip tahun 2021. Ya. Saman roh nasabe mbah-mbahmu tahun 18 sekian. Keturunannya siapa? Enggak weruh ta? Hah? Mbah sik weruh ya? Mbah weruh. Mbah Yud. Weruh. Mbah Cangkah. Enggak weruh. Padahal wong tuwa sampean-sampean niku kelahiran sekitar tahun 70-an wong tuane sampean. Mbah itu wong tuamu, mbahmu itu kelahiran tahun sekitar 40-an, mbahmu. Terus mbah Yudmu itu kelahiran sekitar tahun 20 atau 1910. Mbah Canggahmu itu kira-kira kelahiran 1880. Sekarang 2020 dengan zaman lahir Mbah Canggahmu itu sekitar 140 tahun yang lalu. Ya. 140 tahun yang lalu sama sekaru. Nah saiki kadang saben wong bangir ngaku keturunan Nabi padahal zamannya wis 1400 tahun dulu. Sekiranya enggak jelas-jelas ojo ngaku-ngaku aku keturunan Rasul. Engko tiba goro ya. At-tarhibu minal iqrar binasabin utawi iki iku peringatan keras ngaku-ngaku dengan nasab kadiban goroh au jahada utawa mengingkari sapa wong ho ing nasab. Ini yang kedua mengingkari nasab itu kasusnya sering begini. Anaknya wong melarat, petani, tukang becak, buruh tani, burongan wedus. Dilalah bocah pinter, lalu diambil anak oleh orang kaya, orang top. Dibina di sekolahnya sampai jadi dokter sugih, jadi direktur. Ya, nah suatu saat wong tua sing mengangkat anak itu bukan bapakmu temenan iki, hanya bapak angkat. Memperkenalkan zaman le bapakmu asli kuwi kilo surat mbien, surat pelimpahan saya mengangkat anak sampean dari Pak ini, iki resmi teko kantor desa. Enggak bisa. Roh bapakmu, roh ibumu, mekur buruh tani, ke zaman doktor, direktur rumah sakit, enggak bisa. Itu jenenge mengingkari
nasab, dosa gede. Bapakmu mesti loro ati, tersinggung berat. Ya, enggak oleh ini. Dan siapapun yang mupu ngangkat anak. Dari agak kecil sudah harus diberitahukan, ayo tak terneng bapakmu sing asli. Sungkem tetap bekti birul walidain. Kutus mrene maneh diopeni maneh. Kapan longgar bulan ngarep ternirono maneh. Dari awal ngono, ojo diputus dari orang tua. Karena toh kalau itu ada anak perempuan nanti butuh wali. Wali nikah itu bapak angkat. Wali nikah ya bapak sing asli. Ya. Qala wasdawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wonge iku ida ngaku-ngaku sapa man ngeklaim nasaban nasab aku keturunan raja-raja Jogja. Aku Raden Keraton Jogja ya Raden Cempluk. Ngaku-ngaku nasab aku keturunan Rasulullah. Layak rifu yang dia sendiri enggak tahu sebetulnya. Hanya klaim aja. Kafaro mongko dadi kafir sapa man billahi kafir kelawan Gusti Allah. Enggak boleh ya. Waman utawi sapa wonge iku intafa menafikan sapa man. Berarti apa? Mengingkari min nasabin nasab wa intaqo senajan lembut. Maksudnya mungkin senajan rojo ino. Aku kon ngakune nasab lah, aku kan kadung jadi hafid Quran hadratus syekh sahibul ma'had. Ketika ekon ngakoni bapakku tenane mek buruh tani tukang macul iku. Kae. Nauzubillahi min kafara mongko dadi kafir sapa wong billahi kafir marang Gusti Allah. Ka oleh temenan. Wis ngene iku tiru-tiru Nabi Yusuf. Ya, Nabi Yusuf ceritane kan ngono. Dikhianati dulur-dulure cemplung neneng sumur, ditemok karo rombongan dagang yang naik unta, diambil dari sumur itu. Terus ceritanya opo dijual apa dibeli oleh keluarga keraton. Diopeni akhirnya jadi perdana menteri, jadi wong top. Ngono tetap mawon sik kepingin memuliakan orang tuanya yang asli diundang ke kerajaan, ke istana, dipersilahkan duduk di istana, dihormati, kaget. Tiba wong tuane wong desa, mbuh desa mbuh ora ya tetep dihormati. Itu. Tiru-tiru Nabi Yusuf. Warawalan nyeritakake sapa Ahmadu Imam Ahmad inna lillahi ta'ala setuhune iku kaduwe Allah subhanahu wa ta'ala ibadan ana pira-pira kawula sing disatru Gusti Allah. Sekawula sing apa? La yukallimu ora ngajak ngomong sapa Allah hum ing ibad yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat wala yuzakki lan ora nyuceni dosane sapa Allah hum ing ibad wala yang duru lan ora ningali sapa Allah ilaihi maring ibad ora dijak ngomong ora di ngapura dosane ora disawang alias disatru walahum lan iku kaduh ibad azabun alim utawi siksaan yang pedih. Qila wa man ulaika ya Rasulullah wa man lan iku sapa
ulaika wong-wong mengkono mau ya Rasulullah. Qala ngucap sapa Rasul siji mutabarriun min walidayhi, wong kang menyatakan lepas dari kedua orang tuanya. Padahal asli wong tua ini loh. Enggak, itu bukan orang tua saya. Bukan. Wuh, orang ajar. Gara-gara itu wong sugih. Kadang ana ta? Iku wong besok disatru karo Gusti Allah. Raghibun geting sengit anhuma marang wong tua lorone. Wa mutabarriun wong kang lepas tangan min waladi dari anaknya, asli anake dek yo roh mung kebetulan anake cacat ya, terus enggak gelem ngakoni bukan anak saya ini, bukan. Akhirnya merepotkan negara, malih dengan dana negara, dengan dana masyarakat, jadi anak terlantar, kepeksa diopeni ning panti sosial, ngerepotne wong akeh. Bukan hanya itu, si anak yang tanpa orang tua itu juga ngenes, mentalnya down. Karena lek sampai bayangno ya, arek TK, arek SD kelas 1 loro, dolenan jumbritan lapo. Terus jeneng arek cilik gak iso njaga omongan. Kon njok melok-melok, kon iki ra duwe bapak, anak jadah kon. Lho ya wis. Hah? Jadi pengakuan punya orang tua itu bagi anak sangat penting. Halo, ojo sampai wong tua gak ngakoni ning anake, padahal ya weruh iku bibitmu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rajulun lan wong an'ama kang paring kenikmatan, paring jasa alaihi ing atase rajul sapa kaumun kaum. Ana wong gak patek duwe terus dipondokne ning ploso Lirboyo, akhirnya biayanya ditanggung pengurus ustad wis bayarane didik si urunan 10.000-an tau apa nggih biayai arek iki sampai akhirnya dadi apal alfiyah sembarang alim. Terus mari ngono saya enggak nupungan dewe aku biaya dewe. Lho ya apa sih? Orang yang diberi nikmat oleh kaum fakafaro, lalu dia kafir, ingkar nikmatahum, jasa kenikmatan dari kaum itu. Dia klaim itu katanya biaya sendiri padahal dibiayai wong akeh. Wa tabarra'a, malah dia lepas tangan minhum dari kaum. Di sini yang dimaksud kaum memberi kenikmatan itu kaum yang memerdekakan orang itu. Orang itu dulu budak, lalu orang banyak urunan gaya membayar, gaya memerdekakan, lalu enggak ngakoni. Wal muradu bil in'am, utawi kang den karepake maknane in'am, an'ama, iku keliru iki. Wal muradu bil in'am al itku, ngono lho. Baknya itu pada kalimat bil in'am ya. Atau kalau memang tetap begini, wal muradu utawi kang den karepake iku al in'amu bil itki, ngono ya kene. Memberikan kenikmatan pada orang lain dengan apa? Memerdekakan budak. Li khabari Muslim, ngono mau krana hadis riwayat Imam Muslim. Man utawi sapa wonge iku tawalla berwalak sapa man kauman ing kaum bi ghairi izni mawalihi,
kelawan tanpa izin majikan-majikan yang telah memerdekakannya, fa'alaihi mongko iku bakal menimpa ing man laknatullah utawi laknate Gusti Allah wal malaikati lan laknate para malaikat wan nasi lan laknate para manungsa ajmaina sakabehane. La yuqbalu ora diterima minhu sangking wong mau yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat apa sing ora diterima adlun ngamal wajib walalan ora diterima sorfun amal sunnah. Maksudnya hadis yang terakhir itu barang siapa berwala kepada kaum lain tanpa izin majikannya. Begini, dalam Islam dulu ada perang. Islam diserang wong kafir. Nek tentara Islam kalah, tentara Islam itu oleh orang kafir dijadikan budak. Maka sebagai perlakuan adil setimpal, ganti lek tentara kafir kalah, oleh tentara Islam yo didadekne budak. Ya kan? Allah dadekne budak ke. Terus 1, 2 dan banyak orang kafir yang jadi budak itu lama-lama masuk Islam. Dibimbing gelem salat, iso ngaji satunggalane. Akhirnya oleh majikannya dimerdekakan. Lah memerdekakan budak itu berat. Kenapa? Karena ini dulu mantan musuh, untung kon gak tak pateni. Tak dadekne budak tak upeni. Ngupeni wis entek biaya akeh. Mari ngono dimerdekakan gratis. Cara pemain sepak bola nu free transfer. Free transfer sekelas Lionel Messi kan yo akeh. Nah, andai enggak dimerdekakan dijual, itu lakunya bisa 100 juta. Walhasil karena golek ridhone Gusti Allah, majikan ini setelah melihat budaknya gelem masuk Islam, gelem ngaji, apalagi gelem dakwah, terus dibebaskan. Cuma meskipun sudah dibebaskan, walinya itu tetap mantan majikan ini. Kalau nanti dia nikah atau apa, yang ngurusi pernikahan upo rampen yang mantu, itu ya mantan majikan. Krono yang mantu ngetokne biaya nikah itu majikan, barangkali ono bowo itu ya kepada si majikan dan seterusnya. Nanti kalau si mantan budak ini mati, ahli warisnya ya si majikan ini. Itu namanya wala. Nah, budak ini punya mantan majikan, budak A punya mantan majikan B. Tahu-tahu dia malah berwala kepada majikan yang lain, yang C gak tahu dolen rene, gak ngakoni, malah mungkin membuat sertifikat palsu. Katanya majikannya si C bukan si B. Padahal dari awal yang membina, yang mendidik sampai pinter yang B, yang memerdekakan gratisan juga yang B. Tahu-tahu dia ikut yang C. Karena ikut C, sewaktu-waktu budak ini mati, maka warisannya dipek yang C, enggak dipek yang B. Kan dolim. Nah, yang begini ini dilaknati para malaikat dan seterusnya. Fa'alaihi laknatullah wal malaikati wan nasi ajmain. Jadi enggak boleh tawalla kauman, mantan budak berwala. Berwala itu cari majikan tadi lah. Ya, mantan majikan, mantan budak berwala kepada kaum lain tanpa izin majikannya sendiri. Nah, yang kasus izin majikan sendiri itu begini,
mantan budak, dia di Mekah, majikannya di Mekah. Terus dilalah mungkin dia kepingin kerja neng Baghdad, pengen kerja neng Korea atau ya apa dan seterusnya. Kalau urusan tanda tangan dengan mantan majikan, surat apa, harus kembali ke Mekah kan berat. Pamit, bah jenengan di Korea punya teman apa enggak? Nggih pun anu mawon nggih, jangan limpahkan kewalian saya dari sampean berpindah ke teman-teman yang di Korea itu. Ya wis, tak dilmune. Engko sampean ning kono jujuk kowe iki omah iki bla bla wis. Melok kono wis aku ridho. Lah lek ngono ya monggo. Itu namanya berwala kepada orang lain tapi seizin majikan. Paham? Al-ariyatu ariyah, silih-silian, nyilih pulpen, nyilih pacul, nyilih arit, nyilih sembarang, pinjam barang, namanya ariyah. At-tarhibu utawi iki iku tarhib, peringatan keras, larangan, min adami i'aratima, ora nyilihake barang, tastatu kang banget, sangat mendesak, opo hajatun nas, hajate para manungso, ilaihi maring mengkono-mengkono ma. Saman yo hidup di tengah-tengah masyarakat, dilalah rotok sugih, mobile akeh, duwe pacul, duwe sembarang. Lah tanggamu kadang butuh wong tuane loro nemen nyilih mobile gawe ngeterne wong tua nang rumah sakit. Enggak iso. Harus pakai perhitungan, bayar. Ono tanggamu bojone selak jebrot nglairno nyilih mobile gawe ngeterne nang bidan, enggak iso. Ini dilarang keras. Tidak mau meminjamkan barang alat padahal manusia sangat membutuhkan. Qala Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala dawuh, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Fawailun mongko iku cilaka banget, cilaka besar lil musallin kanggo wong-wong kang gelem salat. Sregep salat pun masih terancam cilaka. Sapa sih wong sregep salat sing diancam cilaka? Alladzina yaiku wong-wong hum yang mereka itu an salatihim saking salate sahuna podo lali. Biyen tahu sholat terus suwe-suwe ninggal sholat, itu namanya orang sholat yang melupakan sholatnya. Sholat arang-arang itu pun kadang pamer, lek arep nyalon RW lagi sregep sholat, manggen ngarep dhewe karo kalungan sajadah. Iki lho calon RW sregep sholat, iki calon kepala desa sregep sholat, pamer. Alladzina yaiku wong akeh yurauna kang padha riya, padha pamer. Salat tapi ada tujuan lain, modus ya. Terus duwe sifat elek kepada tetangga kanan kiri. Wa yamnauna mereka menolak al-maun memberi bantuan. Menolak memberi bantuan, disili arit ora oleh, disili pacul ora gelem. Disili arit ora gelem, disili kendaraan yo ora gelem. Padahal besok mati sing gotong yo tonggo, sing duduk kuburan tonggo, sing nyolati tonggo, sing budal ning kuburan dibudal ning tonggo, mosok nglundung dhewe. Enggak bener itu sifatnya orang munafik. Yamnaunal maun termasuk dapat wail ya. Qala ngucap sapa Ibnu Mas'ud
radhiyallahu anhu. Al-ma'un utawi yang dimaksud lafal ma'un apa pinjaman-pinjaman di tengah masyarakat itu. Huwa yo yang dimaksud al-ma'un iku al-fa'su perkul, kapak, gawe mejali kayu ya. Wadalwu timbo, ember, disili timbone ora gelem. Wal kidru priuk, apa priuk itu kendil, panci ya. Disili ngono ora oleh. Wa asbahu dzalika lan barang-barang kang nyerupani iku kabeh. Yang semisalnya tapi yo sing nyilih pengertian, lek nyilih sepeda mbok yo ngiseni bensin nyilih ora tau ngiseni bensin. Suwe-suwe sing duwe sepeda males nyilihne. Bareng males nyilihne mbak sampean dalili wayam naunal maun. Mestinya orang itu podo-podo saling pengertian. Wahia utawi al-maun dimaknai apa meminjamkan kapak, timbo, priuk. Iku diriwayatkan pula Ani bin Abbasin saking Ibnu Abbas. Wa yadullu nutuhake alaihi atas hal ini apa ma barang ruwiya kang wis den riwayatake apa ma anhu saking Ibnu Abbas. Qala ngucap si Ibnu Abbas kunna na'uddul ma'un, kunna adalah kami na'uddu menganggap, menghitung, al-ma'un, maknanya lafad al-ma'un, bantuan kepada tetangga kanan kiri, ala ahdi Rasulillah, di zaman pemerintahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ariyatat dalwi, apa nyilih timbo wal qidri nyilih kendil apa panci nggih ngliwat lho apa sampean ngarane dandang adang lah nggih ngliwat lho masak sego aman mangane ra tau masak jenenge ra lho mbak-mbak sing sregep masak lho ya halo mbak-mbak lho kok enggak jawab ya? Aja iso mangan tok. Zaman wong itu ra belajar masak. Sok rabi bojomu mau godhokne mie. Lah piye? Akhire bojomu rabi maneh. Wong wedok pinter masak, sedep, pinter menghidangkan, ngelegakne wong lanang iku penting. Nek wong wedok pinter menghidangkan makanan, masak, wong lanang gak patek seneng marung. Halo? Jadi sregep mangan ning omah, boleh enak masakane, bojone ya gelem nyuguhne, dilateni. Bojone gak sregep ning warung. Nah, semakin sering makan di rumah, keluarga itu semakin sakinah, mawaddah, warahmah, bahagia terus. Nek masak enggak karu-karuan ya. Bojomu ora kerasan ning omah, sering ning warung. Lah ning warung kadang sing dodol ya wong wedok ayu. Karo rodok mbuka aurate titik-titik. Suwe-suwe bojomu katut wong liya ngene men. Masak lah ya. Belajar masak sing enak. Lek ana wektu melok-melok iris brambang ning mburi kono lho. Bantu cero ngono ah bu lilik lek mbumboni. Ngono ah. Oh soto ngono ah. Oh lodeh ngono ah. Ngono lho. Engko bojomu, "Dek, aku masakno lodeh ontong nggih." Wis tuku ontong ning pasar. Tuku kluwek, tuku sembarang. Akhirnya, nanti lo deh, niki mas jangane ontong, tiba-tiba diwehi kluwek. Elek malih dadi rawon.
Opo lodeh ra enek rasane. Ya. Bareng bojo ngomong ra enek rasane mbok celone Satgas Covid. Man mriki Pak damel APD garwa kula keng Covid apa hilang rasa. Mbak-mbak wajib iso masak, wajib iso masak. Ngisini moro tua barang. Alumni gasek mung iso godhog mie. Godhog mie sing mie goreng gak pate iso. Iso mie gelas dibuka soi banyu panas ngono. Iki opo? Semakin mbak-mbak itu perigel terampil dengan tugas ke rumah tanggaan, satu, semakin membuat suami anak-anak kerasan di rumah. Yang kedua, semakin pengiritan. Andai bojomu besok sik swasta, sakwulan oleh duit 1,5 juta, 2 juta. Tapi yo dimasak dhewe, sembarang dia masak dhewe cukup. Lek enggak dimasak dhewe kudu bayar pembantu, lah bayar pembantu tok 1 juta. Bayaramu bojomu bayarane 1,5 juta, bayar pembantu 1 juta, apane gak nyenyek. Nah, penting wong wedok iso tandang dhewe, pengiritan. Yang kedua, yang ketiga, antisipasi menghindari terjadinya fitnah. Lek nekakne pembantu, bojomu rodok ganteng. Terus oleh pembantu, lah pembantune kadang ya rodok endel bisa. Ya ta, engko lek nyuguhne, halo, rungokno. Pembantumu nyuguhne sego, makanan ning bojomu, tek-tek monggo Mas. Monggo Mas. Apa nek gak cemut-cemut teman. Mending iso masak dhewe, bojomu ladenono dhewe. Halo. Luweh ngirit, keluarga lebih sakinah, terus insya Allah enggak terjadi fitnah. Nah, keluarga awal-awal ngirit, hemat itu penting. Karena si awal-awal itu sik gerayang-gerayang pekerjaan ngene, nglakoni ngene. Jadi pemasukan durung stabil. Nah, pemasukan durung stabil itu kuncinya pada istri. Karena suami itu nyari duit terus diberikan pada istri. Istri pinter ngatur. Misalnya sidono oleh duit 1.000, dipakai seperluna, sing 20, sing 20 disimpen, sing piro disimpen. Pas sing lanang rada ana masalah pekerjaane angel golek dhuwit, sik duwe simpenan. Itu perlunya wong wedok ngatur ekonomi sendiri. Ya. Jadi kayak antisipasi BE ekonomi durung stabil. Halo? Calon ibu-ibu meneng iki piye? Sing SMP lho. Zaman saiki SMP paling 8 tahun kas ya rabi. Zaman saiki SMP kelas 2. 3 tahun kas SMA kelas 2 ya kan. Terus 5 tahun kas wis tamat masuk kuliah semester 2. 8 tahun kas kan selesai kuliah dirabekne karo bapakmu. Nenek wong lanang masak-masak dhewe kono Mas. Nek wong lanang mokon masak-masak dhewe melih ra iso golek duit, ra iso kerja. Wong lanang umbah-umbah ngepel, ngopoki anake, ndulang anake, ra sida kerja. Bagi-bagi tugasnya secara umum kalau di Jawa, sing lanang kerja, sing wedok ngatur rumah tangga. Bismillahirrahmanirrahim. Apa iku mau? Pokoke ngono kuwi. Wa qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Ini hadis ini penting, muka-muka ini sampean. Innalillahi khalqan, sungguh Allah itu mempunyai manusia-manusia, makhluk-makhluk. Khalaqahum, Allah ciptakan makhluk-makhluk itu li hawaijin nas, kanggo memenuhi hajat-hajate masyarakat. Jadi ada orang-orang yang dipilih Allah, iku tugasnya kon nulungi memenuhi hajate masyarakat. Digawe duwe ilmu, iso nyuwuk, iso nambani, punya lobi ke menteri, ke gubernur, kemana-mana, duwike yo akeh, entengan. Jadi sapa-sapa lek ruwet duwe masalah mesti mrono. Ya. Koyok Mbah Yai Gading mana-mana itu termasuk ngene iki. Diciptakan Allah ditugasi suruh memenuhi kebutuhan umatnya, masyarakatnya. Terus kali pangeran yo diparingi dongamu tak gawe mandi. Wong loro mok suwuk waras. Wong pirang-pirang tahun golek jodoh ka oleh-oleh mok golekne langsung oleh. Lah ngono iku, digawe dhuwit yo akeh, gampang bantu. Itu terus begitu. Dan dongane tetap digawe mandi, rezekine tetap digawe lancar, pula cek iso bantu menungso. Selama dia begitu gelem bantu, selama itu pula rezekine digawe lancar, suwukane digawe mandi. Tapi lek wis nggih niat memperkaya diri, mumpung suwuk aku mandi tak tarif. Akhirnya bentamu ditarif. Napa suwuk napa suwuk jodoh 1 juta. Sama napa suwuk apa loro 500.000. Itu mestinya diwai kelebihan Allah itu cek iso bantu menungso. Dadi iki dadi dadi alat memperkaya diri. Lek wis ngono kalau pangeran dicabut. Wis dungane gak mandi, suwuk gak mandi. Lobi-lobi kono wis gak dipercaya wong. Wis gak iso maneh nulungi wong. Wong diwai karomah ora disyukuri. Allah itu punya menungso-menungso yang sengaja diciptakan untuk memenuhi hajat orang banyak. Yafza'u, ini keliru, bukan yafrohu. Yafza'u podo sambat, podo njaluk tulung, annasu para manungso, ilaihim maring kholqon mau. Sopo-sopo ana perkara mesti sowane ning kono. Fi hawaijihim, ing dalem pira-pira hajatin nas. Nah wong-wong sing trima mendino ngladeni masyarakat, tamune sing ana ngene, ana sing perlu ning ngene, ana sing perlu ning ngene. Mambengi-bengi ana tamu, anake arep kedat. Nangis-nangis nang omah terus pundi iki anak kula badhe bunuh diri. Nulis surat wisan. Iki didungani apa iki? Didungane Fatihah. Waras sakarmu gak waras sakarmu. Sakno masyarakat awam ngono probleme macam-macam. Ulaika mereka itulah, mereka siapa? Mereka yang mau menolong orang lain. Dadi sambatane masyarakat iku al-aminun, orang-orang yang aman. Aman dari apa? Min azabillah, aman dari azabe Gusti Allah. Wis.